Aduh, ini pas yo bukan penghasilan bulas. Pengeluaran ini yo kano sembarang ditutup. Pas kabeh ditutup, emang ditutup. Paliwatan di wong-wong kok tutup bae. Ini ki kano penghasilan plus, kano penggawean. Gak goleki sopo sing utang. Kalau warung yo sepi gara-gara corona ini. Iki sing urung bayar iki Marno syuting sampai iki kok sore tak parah nang omahe iso karena penghasilan ini. Ya, Apa maneh adol-adol wae. duwe wis ono apa ora ke bojoan. Ka ono. Kok sing ngono ae. Yo ngomong saiki ku lockdown, Semarang ditutup. Sampeyan iku ngerti yo ngono lho. Yo ngerti terus dhek mangan operasi kok karek titik. Adi ndak mangan, sementara ini lockdown, sementara jarak 13 hari kita ndak mangan. Terus, Yo tahan dulu. kok ditahan dulu? Ya, nanti bagaimana ini harus bisa dijaga. Kak wis sampean iki duwe kok oleh kapan? Tak golek utang sih. Ya wis engko tak usahno, wis kerja engko wis lah. Enten engko gak usah bingung duwe ae. Tak goleki engko. Nek gak bingung yo apa nek gak bathok awake dhewe. Mangan kuwi. Kalau gampang kok tak tukokno. Wis, Nang corona lagi tak parang tak labrake yo. wis tak tangan saya nampak sih kalau Ya wis, cok ngamuk wis. iso. Wah, ngamuk ae iki bojo siji. Iso. Pak cok iso. 2 hours later. Udah sih tangan di ngomong ya. Ya oke, siap. Kang ini gak mangan aku iki. Dikembaki wae dek. Iki kudu ono pengamane. Teka membahayakan pengendara yang lain, Pak. Kawe, Mak ya. Tanya, Mak. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Virus corona. Saya lawan kamu. Baca. Alhamdulillah ngene iki dhek. Waktu-waktu lockdown yo. Rezeki sih ono ae. Kerjaan yo penak. Gaji sik metu oleh 5 juta iki. Dan ndi bojoku mang iki? Ma? Action. Dalam Pak, itu lo sih tak cukup roti yang makan gawe. Kan boleh lah. Iya tek mulai aku mah. Ini Ya, apa bosen. kerja? Alhamdulillah sik ini lancar. Iki lho, iki sampean gawe roti dhewe. Iya, mau nyoba lu resep teko Mbak Mari nanti dulu. Dengar. Tak pilih sik ya. Amit. Ke opo aja. Sik dulu ta, Mas. Sampeyan iku kesel lho. Serah. Wah, enak jalan. Ya, alhamdulillah saya kerja lancar. Dia ini lockdown. Ya aku ini enggak gaji sih lancar sih aja enak. Sih, enak ya. Oh iya, ini loh. Sama tinggi nopo, mau bayaran. Itu loh, aku nanti kurang deh HP ku, ndek matahari kono nak keluaran orderan baru sing diulet-ulet itu loh. Oh, no, pengen ikut. Tapi mana ayo shopping. Kok meneh lho, kok disemak entek ta ndek. Orang kira deh ini sih masih lockdown sakit corona, mending lu sih ono sih. Digawe pembinti ayo bisa cantik bojone. Tenang ya, tak tutup rasa jalan spiro sih, jalan akeh. Sejina. Sejina. Wes pokok meneh ya. Bisa iki sak urusan iki lho, Mas. Ya, iki saya urusan iki jan. Dek Urusan apa? sama ma ya. Kon dek kono sama proyek mana? Proyek apa meneh? Ya proyek besar-besaran dari iki aku percaya sama lo. Tuku apa tak turuti. Oh iya. Iya tenang. Janji aku. Iya besok. Nah. Tenang. Horo. Enggak. Awas lho. Ora, tenang janji aku. Miru yo. Iya, tenang meneh, tenang. Men. Ya semua ya, aku tak budal ya. Iki ono urusan iki lho.
Kalau total Tegal iki eman dua iki. Yo. Tenang. Mas Simon. Wah, eman ini iki. Duh, Hati. iyalah siap. Siap udah sih ya? Yo, hati ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Lek, tumbas deh. Mas apa? Betul apa sana? Gak dodol lah, dodol corona. Tuku corona ta? Oh, gak lek corona rek. Aku sakit tuku omahe wong lagi utang. Apa oh? Ya opo bojoku ya rewel. Dhisik lah. Sama ini dodolan apa sih? Sembarang iku. Lho lho. Ya ono kangkung, berit, Iki kok kota-kotanya dene digawa bareng ya apa sih? mangiku. A few moments later. Iki tak tuku dodolanmu dek ku Yo akeh. ojo tuku. Ojo metu mana dhewe akeh kok. Lah iya sama nak pengen duwe akeh sih. Wis ojo kok tuku. Gak tak dol. Oh, dodolan gendeng lek ngene iki. Gak tak dol iki. Tak tukune iki lho. Gak tak dol. Arek telek iki. Dolan. Mana demo akeh. Ya iya ta, soge kok. Minggat apa kok? Gak duwe ae. Dodolan ana genah. Ini ngono gak digawe membahayakan pengendara yang lain menurut Pak. Akan Itu bacot. gawe. Kayak aku tuku. Apa itu dodolanmu? Oh, kayak kata tol. Gendeng. Wanya dodolane wong kuwat ta. Aku ulan dari pin laris sampai ora gelem dituku. Dari wong medit ya kayak ngono iku. Sajen gendeng. Anjing ngoken. Tak kancamin oke lho dituku kabeh. Gendeng gegeri ya mbek wong-wong. Wong gendeng. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Dadah. Gimana kok? Dia kan pengen apa?